dirangkul kan? Dirangkul kan? Teruskan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng Madangkara. Ayo, Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo, Arum Bali. Yo, codedos. Superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu Sarjana Seni dari Tulungagung dan Kediri. Selamat malam Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo, jenengan kok tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakoni hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya kok tampa Lho, kok iso. mboten Pak, nek zaman sekarang itu ada self reward Pak namanya. Lah itu Pak. Apa kuwi? Self reward. Self reward itu hadiah untuk diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Heeh. Jangan dalang, kula sinden gitu. Ya jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan. Oke, gur ngono beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros? Bros biyen kuwi lho dodoe lho. Lah wi kan sok minggu dino iki lho Pak, napa? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, saya tak tukone bros wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto Pak, kita kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi nggih to Pak. Berarti ya mau lho nang sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Mau digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan titi. Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok ini ke duwe ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Lah napa, Pak? Ngono dibangun pipi gombel. Lho, Pak, itu tuh tegese ki jenengan niku amanah, Pak. Mosok sawer Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wab mau ngendika Pak Wabu ngendika lek ora ngerti to kowe. Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya. Ah iya nggih. Wis bareng nyono aku ngudidum karo kanca-kanca pengrawit kabeh nyo. Iki nyo tampa. Ngono. Dikira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Lah kok tanganmu nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane sapa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Takut terus nyo ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas mboten? Heh? Ikhlas mboten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne tampanana ngono. Mbok yo sing ikhlas sapa, Pak? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya ngono kae. Nggih ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ah iya, mulai jolono nganggo tembang sing apik kaloro. Arep nembang apa? Anu
yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah, iya, nggih, Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.
Terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau njagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye ndak ngono kuwi? Ning ngeten budhe nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita, mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Sulomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Nek tanduk wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priya bagus malih alhamdulillah. Ampun ngenyek niki nuwun sewu. Sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Le. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gara awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta malah Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Allah ya. Bes kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak muni. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mongi. Tak kandhani Mbak. Upama ya sok iki upama lho. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jajar Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? mboten. Lah apa? Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites Mbak Niken. Heeh, coba. Ejale. Iya. Mas Udin. Ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak.
kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas, diasto. Aja bae to, meneng-meneng. Kok bae. Ya, dibondo, gagah, wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono, terus nah, dirayu. Wis kamu kaya ondel-ondel. Kedek tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Ya, nggih kok. Ayo. Mas Yo Udin ya. nandi. Lho, ayo bawa pi. Nah, Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu. Mesake pengen tampil ya serumpate. Ayo. oh, alah. Kadung dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas. Ya, luar biasa iki. tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono aja usrek enak. Linteng sikilmu. Wis entek sabare ketok ilusi. Wong lanang iki gagah lho, wong sanding Ya, sing banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Oh, cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Ogah aku wong gandrung wong wedok kaya ngemis. Heh. Ngene iki piye lho. Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Ora Jawati. apa-apa, Ora, ini iya. di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora rewis ora bojomu wis turu. Iya. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Oh, Aku siar, ya. rumes Iya, iya. aku. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya Pram. Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan apa lancat sapa Rangkulen, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan. Dirangkul sing kenceng, banting, Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayune kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah keder iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo, ayo. Ayo. melet kaya. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mipsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyai loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo ikhlas aku wisan. Ayo. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Ayo.
Lele Dermawan nggih. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wau Mas, sing oh, dikersake. Niki wau, Masya Allah. Oh pun ngendika menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Nggih. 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 Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mas Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Botak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy nggih. Wah engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya nggih. Mbacutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak.